Por sombo. Ayo bos plastik, bos iwa, bos apa mana kana wa? Bos apa kana sini kana ha? Lalen bakal dulu atusan tu kita mah. Bos iwa, bos plastik. Senok aja kaki, in aki mboke.
wis diputer kini ni apa sing dirasa laki blesak. Oh sing dirasa laki blesak. Iya.